Ndoro Janaka niku dokter, Ndoro Antasena profesor, niki kompresor. Piye lumayan to, Gong? Terus semangat terus semangat. Dasare Ndoro Janaka niku dokter, Ndoro Antasena profesor, niki kompresor. Piye lumayan to, Gong? Terus semangat terus semangat. Waduh. Syukur. Paham? Iya. Nek kula sing matur cekak-ceket. Oh, terus rampung. Ya? Iya. Waduh. Kita wis ora entuk sambutan truk langsung wae. Tetep berusaha, aku cara tahu putus asa kok. Matur sampun Ndara Kresna sawetara yen masa. Nggih. Niwau Ndara Janaka rawuh teng negaring Astina. Ndikaken apa wigatine? Wen boyo wangsul Ndara Antasena ing wigatine Ndara Antasena menika ngantos samangat kondur wonten negari Ngamarta. Jumbo. Dan dipun Sinten Prabu Ndarawati. Iya. Ngantos dados paduda nanti sepun Ndara Antasena kan Ndara Janaka. Wah, ranu adu kepinteran. Dasare Ndara Janaka niku dokter, Ndara Antasena profesor, niki kompresor. Piye lumayan to, Gong? Terus semangat terus semangat. Ana nang menika Ndara Janaka padane Ndara Antasena pun so padu so munggah tensine so munggah. Ndara Antasena pokoke ora gelem kandha wonten Garing Astina. Ndara Janaka tetep ora kepengen jumbo ing ngendhalipun Ndara Kresna Antasena dubahe negara Ngamarta awit. Ing sampun dipun kendhakaken Ndara Janaka mlih Ndara Antasena mboten kenging. Jumbo yang ngendhalipun Ndara Kresna Antasena dubahe negara Ngamarta awit. Ing sampun dipun kendhakaken Ndara Janaka mlih Ndara Antasena mboten kenging. Napa sing dadi ingkang panjenengan iki? Ingkang susah kenging. Ya sampeyan ya ingkang nggih. Wadene Ndara Antasena puguh langsung Ngamarta. Aku dadi ujang ora suka karepku dhewe, aku diutus Prabu Duryudana lan Pandhawa Patih Harya Susuki. Ya. Lah. Nami sing ayam niku enak dhewe wonten pojokan beteng niku menambah. Dasare wae empuk. Turun nek tengkleng. Itu paling mudhin daerah minggir Sleman. Itu tetangga Neti Sulandari. Sampai ngari engkang wis badan aku bener. Aku wis mbedhek. Petruk ki anggere matur matane mendelik-mendelik iki janjane mung ngarep turu. Seru le omong ning ora pas, ora karepe. Nggih, mboten. Iki ngendika. Lah ora mboten pas kula peksa. Werkudara. Piye? Totokan gundule iki. Wah, ora tekan. Mbok kowe wae. Aku engko wedi nek karen Petruk ki wong tuwa. Sing jeneng sate niku. Niku paling enak dhewe kidul pojok Beteng Kulon. Niku tenan. Nah, ambune ora kaya ngenten iki. Sama niku ratune ora sopan. Kok ngentut. Ngentut gundulmu atos kuwi. Kudu aku. Ah sapa?
Ayo sing dhuwure. Duh. Sampeyan. Udu. Lah sapa? Sing teko kene mau sapa ya? Lah kok lali lho. Lali wong kula ler-leran kok. Wis ge matur. Lah Ndara Antasena waktu niku piye? Ndara Antasena tetep mau dak bali. Ngono pripun ngegrep nalipun. Ora. Tetep ora gelem yakin. Asli, kula mau niku bola kena gawe Pak Duko. Ora wedi. Ha niku ngene iki. Ngantos sepriki dereng ditandatangani blas. Bab bantuan BLT barang niku ora gagas. Kowe Emir. Heeh. Cawek kono. Hus. Antasena tak pethokne Arjuna, Koko Prabu lho Sunandar. Aku kok ngimpi. Mongko impenku kaya entuk wisiking dewa Antasena, kowe kudu nglakoni tapa ngrame jumbuh kelawan apa sing wis tak lakoni saiki lan tak sandang saiki. Jejering titah ingkang dugal kewarisan ingkang beda karo titah-titah liyane. Aku entuk kewajiban supaya benerke wong sing kleru, jejeki wong sing bengkong. Sarta gawe tentrem jagat saisine. Mongko bareng aku tangi gregah. Ora ana ing kegumana musik ana ing paningalku jaba mung negara Ngastina. Negara Ngastina ingkang biyen diasta dening Kanjeng Hyang Prabu Pandudewayana. Dadi negara sing becik, dadi negara sing apik barang saiki diasta dening Siwa Duryudana ingkang nayakane pambeking Angkara budine Candala klebu nalendrane. Mestina dadi praja ingkang ora becik, mestina dadi praja sing ora apik. Mestina dadi praja sing kondang dadi tuk sumbering Angkara murka, mula tak niati nggonku tapa ngrame kudu benerke wong sing kang kleru. Wis tak rewangi aku bengok-bengok nantang karo wong Ngastina iki mesti kepireng karo Nalendra Ngastina lan Nayaka Ngastina tak entenane kene. Yen pancen ora iso didandani, ora iso dikandhani, ora iso dibenerke, aja kelakon dosa. Aku dhewe sing arep bedah negara Ngastina. Keperanggul mungking ayuda kebabak bawatnya bendar kebabaknya mungking aloka Om Antasena Simbah Pate. Iya aku tak takon karo kowe jane karepmu apa, kowe kok bengok-bengok nantang karo wong Astina. Blakasuta Mbah, ora tak kalang-kalang rembuku. Aku entuk dawing dewa, aku entuk dawing Jawata kinen benerke barang sing luput, njejeke barang sing bengkong, sarta aku ngelingke wong kang watak Angkara budi Candala. Mula kang sanga kuwi sing tak tuju dudu praja ngendi-endi, mung praja Ngastina ingkang pancen dadi kedung-kedunge wong Angkara, kedung-kedunge wong sing tumindak elek. Mula tekaku ning papan kene aku niat benerke karo pakarti ning wong tuaku para Sata Kurawa, nek gelem ewadene ora gelem tak benerke. Nuwun sewu nek aku nganggo cara sing kasar. Lah dalah pancen bener omongane Satama. Yen Antasena bakal ngramah negara ing Ngastina nggih raja nganti katalumpen. Rangketen bocah sing soroh nyawa iki, Antasena gelem balik pecah siramu kene. Pak Deswatama nek arep melu-melu perkara iki.
Tak sawaki jetan puluh kowe kelapan Tegala Kestina pancen wong jugal kewarisan tenan. Padhe Durma Gati nek kena tak kandhani sarta kowe luput saka nggonku ngajar karo Pakde-pakde Kurawa, kowe saiki rasa melu-melu. Kowe rasa melu-melu, tentrem sarta sehat awakmu. Nek melu-melu ana wong tuwa lak sabete ngebuk pridhel awake. Apa jadi apa kamu? Niatmu piye le? Niatmu piye karepmu kepiye? Pandita kang kinarewang sit pindha kombang ngangat saping tawang susu angin ngendi nggone bektiku katur ya Mbak. Oh iya Antasena tak tampa maju ana ing peperangan methuke karo putumu arep ngopo? Aku arep takon karo kowe Antasena, dasarmu apa jane? Lah kok dadi kowe arep mbedhah negara Ngastina? Niatku ora arep mbedhah negara Ngastina. Aku ora milik negara. Aku ora milik kamukten, aku ora duwe ora milik pangkat derajat. Ning pancen aku diutus dening para Jawata lumantar swara sing dumeling ana ing Karna. Antasena gandeng dadi wong sing ndugal kewarisan. Mula aku didhawuhi supaya nentremke jagat raya. Aku didhawuhi supaya tapa ngrame. Tapa ngrame kuwi benerke barang sing luput, njejeke barang sing bengkong. Sarta kudu ngelingke wong sing wis tumindak luput. Mula aku terus kaya dene duwe kewajiban gawe tentreming jagat raya. Mongko tak sawang wong Ngastina kuwi pakartine elek kabeh. Coba aku tak takon saiki, endi wong Ngastina ana sing apik? Aku tak takon sapa? Sebutno. Oh, ana wae. Sapa? Ora ana. Ana kok ora ana iki piye? Kuwi sing dadi karepku. Mula nek simbah manut karo aku, kene nyawiji karo aku, tetunggalan karo aku, slamet. Tegese piye kok slamet? Kowe ora bakal tak pulasara. Nek yen aku ora gelem nyawiji karo kowe, manut kowe tak pulasara. Dadi pendhita sing apik, dadi pendhita sing becik, nyawiji karo aku, dadi pendhita sing bener-bener suci lahir batine. Jumbuh karo serban lan ketumu. Ngisine-sine lho Mbah sampean ki pendhita kondang serban ketemu putih. Ning atimu ora jumbuh karo latimu. Atimu ora jumbuh karo pakartimu. Tetel kabrahmananmu, putihmu mung serban karo kethu, ning atimu lecek gedhoane ora bakal dipercaya karo wong. Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula karo bondo donya? Iya. Apa olehmu arep dadi pendhita kuwi ngawula karo derajat pangkat? Simbah kudu eling. Simbah kudu eling. Yen to derajat pangkat kuwi mung sandanganing kadonyan, kuwi sandanganing lair. Ning kabrahmananmu kuwi sok bakal ditakokake nalika kowe sowan marang panguwasaning Hyang Mahanasa, ya Sang Hyang Suci. Endi suci ning lair batinmu? Endi suci ning serban lan ketumu? Nek ora suci, ora katon sarta ora iso mbuktekke. Wis, cekelane cekelono omongane Antasena iki. Arep kowe dadi wong suci, arep kowe dadi pendhita, arep kowe dadi resi, arep kowe serbanmu putih, ketumu putih, ning pakartimu sak ngisoring dlamakan. Kowe bakal dadi intiping neraka jahanam, malah luwih rekoso mbane Antasena. Antasena. Lah kok kaya dires-ires atiku bareng aku rungu suaramu sing kaya ngono.
Ibarate Durna saiki wis ngiwa terus tumindake ning barang aku krungu suaramu. Lah kok dadi aku iso eling Purwadasena. Aku ki abot uripku nggawa kewajiban minangka dadi pendhita. Ning sasuwene iki nggonku dadi pendhita ki mengko lamisan merga pakartiku tansah ndombani pakartining Sata Kurawa. Antasena, aku piye? Aku kudu piye? Sabar, Mbak, sabar. Gusti iki maha tresna. Nah. Iya. Maha pangapura. Dadi nek kowe rumangsa dosa ning alam padang iki sauren. Sauren nggonmu tumindak dosa. Tegese kowe utang kowe kudu nyaur. Nek cara aku apa sing wis tok lakoni iki aja mbok lakoni meneh ning saiki dandani karo lelakonmu. No. Kowe tau tate natoni wong mau paranana. Kowe njaluk ngapura rumangsanana luput. Kowe tau tate nabok wong nyuwuna pangapura. Kowe tau tate tumindak sing ala. Saiki buangen bali tumindak sing becik, bali tumindak sing apik. Iya, Antasena, aku dadi eling Antasena. Aku seneng, Mbah. Nek kowe iso eling Purwadasena. Sing jeneng pendhita ki ora mung nentremke jagat, ning gawe ayeming wong sak jagat, gawe tentreming wong sak jagat. Aja malah kowe urup, aja malah kowe nglincipi carang papak ngurupi kono ngurupi kene supaya tumindak sing ora apik kanthi dasar agama kuwi ora apik. Iya. Senggune kae wong ala, senggune kae wong elek. Kae sing nglincipi carang papak ngijuk-ijuk tumindak ala Pak Dipandiku para Sata Kurawa. Nah, klebu sampean. Sampean kira rumangsa apa? Biyen sampeyan iki dadi pendhita apik, ning bareng srawung sengkuni dadi pendhita elek. Ha carane nek supaya dadi pendhita sing apik meneh ya sing gawe elek mau kudu diajar. Wah, mati sengkuni derek aku. Ayo. Kose. Teka-teka kok njur nyengkiwing karepe pripun? Pripun? Dipate nyuwun mahapunten ya, Dik, sing dadi pangapuramu ya, Dipate. Kakang Durna kersane pripun? Mboten wonten kersa napa-napa. Lah sampean kok sajake bali mriki kok banter banget le mlayu. Sampeyan mung kari gelem manut kari kula napa mboten? Manut pripun? Sampeyan gelem tumindak apik napa mboten? Lho, niki perkarane napa? Ora ana perkara apa-apa. Mangwangsulan. Gelem tumindak apik apa ora? Lho niki perkarane napa? Gelem tumindak apik apa ora? Niki sepatu kula rega 7,5. Ning pakune entek 15.000. Nek nek gajul wong iso tatu arang keranjang. Sampeyan kersane pripun? Ora gelem tumindak apik, Durna saya nyampurnake karo kowe. Mbah. Cul kese. Aduh. Kakang Durna kok kowe kok mentol. Ora mentol ngapa? Sampeyan kok kaya ngono. Ora usah dadak mengono. Ayo mengono. Antasena piye, Mbah? Aku diajar karo Kakang Durna, pancen aku sing njaluk. Lho. Kakang Durna kok melu Antasena. Melu nek pengen munggah swarga. Apa sing duwe swarga iki Antasena? Ning Antasena dadi jalaran. Mergo aku wis sasuwene iki aku wis kleru dadi pendhita sing tasang raja iki tumindak sing elek, tumindak sing ora prayoga. Mula wis ora ana gunane serban ketuku putih yen tumindakku tansah ngobah-obah katentreman. Tumindakku tansah gawe kapitunane liyan iki wis ora ana gunane aku lagi nganggo sandangan kaya ngene iki, ning nganggo sarung kaya ngene iki.
Mula aku eling, Dik Pate. Aku eling aku mbiyen teko ning tanah Jawa kuwi dadi pendhita sing awet, dadi pendhita sing becik. Nek mergo srawung karo sampeyan. Kula mang jlomprong-jlomprongke. Kula mang jorok-joroke supaya tumindak sing elek. Kanthi pawadan kula wis entuk derajat pangkat saka anak Prabu Duryudana. Oh, kabramanane Bekantuna ora dituku karo derajat lan pangkat. Wela. Bener, Mbah. 100. Iya. Mbah, wonten dawuh. Ora usah basa ngaku putumu kok. Iya piye, Nggir? Aku iso malik paningali Begawan Durna saka pendhita sing sasar susur tumindake dadi pendhita sing apik. Lah saiki aku tak taren karo kowe gelem dadi patih sing apik apa ora? Dipun menafak-menafakna, ora usah basa dikapak-kapakna. Mbahmu iki wis elek. Ning nuwun sewu, luwung saka elek dadi apik timbangane saka apik dadi elek. Kuwi luwih prayoga. Akeh nom-noman sing biyen jaman nom-nomane tumindake maling begal ngecu ning bareng tuane dadi panata agama tegese dadi tukang siar agama kuwi pirang-pirang. Ana sing biyen jaman nom-nomane tengane ngerampok, senengane gawe kapitunan liyan ning bareng tuwa dadi wong alim, dadi wong suci, dadi wong sing benerke wong tumindak ala. Kuwi pirang-pirang. Mumpung sampeyan kuwi wis tuwa, sampeyan kuwi carane srengenge wis gumlewang mangulon. Nek sesuk sampeyan iku tekaning pati kepengin arum asmane, ayo bareng-bareng didandani uripe aku sing bakal ndunung-dunungke. Muni ya? Iya. Oh, eling tadi pati. Kowe karo aku ki wis tuwa. Yen diarani srengenge iki wis gumlewang mangulon jela meneh angslup bumi tegese wis bakal tekaning pati. Sok kapan meneh kowe karo aku golek dalan padang. Sok kapan meneh karo kowe golek kabecikan supaya iso dienggo sangu nggone bakal ngadhep marang panguwasaning dat Kampur Wendat. Yen tumindak awake dhewe kuwi apik, iso nyaur utange awake dhewe nalika nom-noman biyen tumindak ala iso disaur. Sarana tumindak becik, oh tak kira saya suda dosane awake dhewe. Mengko nggone nampa paukuman saka sing gawe urip ya mung sedhela. Terus nikmat pepangat munggah ning kasuwargan jati. Ning yen tansah tumindak ala, mongko ora ana elinge. Oh, Dik Pati. Apa ya kelakon sasuwene kowe suwanasane Gusti sesuk dadi intiping neraka jahanam. Bayangna to. Dislamet rokok larane ora jamak-jamak. Kala mangsane keslamet rokok kane ora sengaja dadi jotosan. Sesuk kowe dislamet kan ning kono kuwi nganti kaya ngapa wujude geni sing jarene 1000 panas sing geni ngarcapada. Tak pikir to Dik Pati, senenge jagat ki ora sepiro wae. Ibarate kaya wong ngampir ngombe. Urip ning jagat ki ibarate kaya dene ngimpi ming sedhela. Sesuk kalau mangsane bakal sowan marang pawasane Gusti, mumpung isih ana wektu, mumpung isih padhang rembulane, isih jembar kalangane lho Dik Pati. Nelongso ati. Kelingan lakon sing wis tak lakoni. Rumangsa dosa gedhe. Pira kae kawula sing wis tak pilara mangka tanpa dosa. Pira kae wong wedok sing wis tak gawe tabu ati. Kuwi dipikir. Oh, senengane. Kowe tau ngejak aku to mbiyen ayo. Sing wis ya wis, Mbah. Nah. Mbiyen iki pancen dadi lelakon. Ning nek saiki sampeyan iso tumindak apik, tak kira Gusti ora bakal sare. Mesti nampa tumindakmu sing apik lan iso nyuda lawan dosa-dosane Mbah Patih Sengkuni. Aduh, Nger. Payah kula nyuwun pangapunten rasa basa. Mboten panjenengan sampun saged malik paningalipun. Kula ingkang badhe tansah basa kaliyan panjenengan. Aku ora njaluk lho, Mbah. Bawalarya, Bawatuna.
Pakde Ngastina Pawararya wonten dawuh lenggah wonten mriku nggih prasaja kemawon menawi dipun tampi kula nyaosaken serat pengunduran diri lho layang pengunduran diri pripun wiwit dinten menika kajabela kula dados patih Ngastina mboten menapa-menapa waton Kelilanana kula nderekaken inggih menika Guru Kura Sang Antasena menika. Bawan sampeyan sampun kados ngaten. Monggo laturi kundur wonten negari Ngastina. Oh, kula ugi sami kaliyan anak Adipati Harya Sengkuning, Ger. Kula tetep badhe nuwun sewu ugi badhe mundur saking minggu dados pujangga negari Ngastina. Liripun kados pundi? Kula tetep badhe nuwun sewu madeg Brahmana merdika kemawon. Malah menawi perlu kula badhe nderekaken inggih menika sampun ngasaget malih dhateng batos kula. Sang guru kula inggih menika pun putu kula Antasena, Ger. Kula nyuwun dipun leren-lereni anggenipun dados pujangga negari Ngastina, Ger. Antasena menungso anggaya kowe wani malih paningalih Bapa Paman Sengkuni lan Bapa Penemban Durna. Aku lan nrimake kahanan iki. Ora mbok balekke Paman Harya Sengkuni Bapa Penemban Durna. Ngajak piye ayo tak ladeni. Sik, Pakde. Nek Pakde nantang karo aku nuwun sewu, selagine Simbah Patih Simbah Durna wae sing kasektene aku ora ngiyas karo Ratu Ngastina lho. Tak kira isih dhuwur Simbah Patih karo Simbah Durna wae kalah karo aku. Apa meneh ming sampeyan? Aku ora jeneng ngiyas karo kasektening Pakde Duryudana ning nuwun sewu nek sampeyan nantang karo aku mengko ana ratu kewirangan. Ana ratu kewirangan. Dasarmu apa kowe iso matur sing kaya mengkono? Merga saanu apa jenenge dasarku ming enteng wae. Entenge bab sing endi? Enteng tembunge ning pancen nek dilakoni bener nyatane. Tembung sing apa? Ora ana ala bakal tumama ning becik. Lho, ngono wae. Ora ana ala sing bakal tumama ning becik. Monggo Pakde kuwi wis wantah diarani karo para kawula nek ratu ingkang watak angkara Budi Candala. Monggo aku duwe niat benerke karo tumindahe Pakde. Dadi nek Pakde wani karo aku padha karo sampeyan soroh nyawa, sampeyan Sorapati. Ora mungkin sampeyan menang karo aku. Merga temene ndi wae wong tumindak becik, wong tumindak sing apik kuwi diayomi karo panguwasaning Gusti. Ngono. Sasuwene iki Pakde nyekel pemerintahan negara Ngastina kuwi kanthi pemerintahan ngibarate kaya dene tangan besi. Yen mau ora dilaske. Nek ora dong rasah nyaut-nyaut. Tangan besi pemerintahan dengan kekerasan. Nek ora keras ya gelo. Tangan tegese sampeyan sewiyah-wiyah karo kawulane sapa sing ora manut karo Ratu Ngastina Prabu Duryudana dipidana. Hak bersuara rakyat tok bungkem. Hak berpendapat rakyat tok bungkem. Ngastina ya dene panguwasa tunggal ning astane Prabu Duryudana. Kuwi ora apik ngono. Ngoten. Monggo sampeyan tumindak semenang-menang. Nek sanak kadang mitra kawruh sedulur tok nomor ke 1. Nek kawula liyan kebrayan kawulamu nang Karang Pradesan orang Parden nadyan katone bela tumrap negara malah tok paringi pidana. Nek sanak kadang mitra kawruh sentana tumindak elek tumindak ala nalisir saka pranataning negara tok apura. Lah kaya ngono kuwi apa apik? Nuwun sewu lho, Pakde. Sampeyan kuwi nalindra sesembaning para kawula. Tumindak ngayomi marang para kawulamu, tumindak dadiya pamangku para kawulamu. Sing jeneng Sang Prabu kuwi tegese batur utawa nglayani karo para kawula, ngono. Dadi lakonana
lakonana tembung Sang Prabu mau kanthi kowe kuwi dadi baturing para kawula sarta kowe iki isa ngayomi marang para kawula nglayani karo rakyatmu kuwi tok layani kanthi becik lan apik aja malah mbok sia-sia makmur lan urane negara kuwi eneng tanganing para kawulamu ora ana lendrane apa sampeyan arep iso gawe makmur negaramu tanpa pambiyantuning para kawula ora iso sampeyan iki ijen sampeyan menungso sampeyan iki dudu ponakane sing gawe urip ngono terus saiki nek sampeyan tumindak angkara Budi Candala tansah ngendhak marang sak pepadane urip ngendhak marang para kawula apa rumangsa sampeyan iku sesuk ora bakal tekaning pati apa dadi ula brungsungi iya ora kabeh sing kumulip sing rumangkang sing kedurungan kulit daging kenjingan nyawa ning donya iki mesti bakal ketemu karo sing jenenging pepati mongko tekane kaya maling ora kanyono-nyono ayo pancen tekake jauh ditekak tenan kok ya sabar kok iya wah mestina negara modern kok ana tekak Suke marat Suke banget lho tekane pati kaya maling ora kanthi kanyono-nyono sak Pakde lagi lenggah dampar ke Prabon ngerti-ngerti Gusti ngersake Duryudana wis entek tulise ya wis sampean bakal tekaning pati sampean lagi ngitung duit nang omah mergo sampean ratu akeh duwite Gusti ngeparengake mati ya bakal mati panguwasa sampean ora bakal nguri panguwasane sing gawe urip mula sadar mula eling elinging menungso kuwi luwih becik tinimbane wong sing ora iso eling ngono sampeyan jangka isih dawa dibanding karo Pati Sengkuni yuswane isih nom sampeyan ngono Pakde isih dawa yuswane isih akeh wektune supaya njaluk marang ngapura marang panguwasaning sing gawe urip singkirke rasa memungsuhanmu karo Pandhawa ki sedulur Pandhawa ki adimu dhewe kuwi wong tuaku kena ngopo kok sia-sia kena ngopo pendak-pendak tok ancam patine lupute bapakku lupute makku cilik apa aku tak takon apa ganggu negaramu ora to negara Ngastina pinesti besok bakal ana perang gedhe Bratayuda tur Pandhawa ora tau ngucik negara Ngastina ning mesti tok ancam patine selagine-lagi nindakake ngancam patine kuwi wis dosa ngrasani kepengin mateni wong lagi dibatin kuwi wis dosa lho Dik wis saiki bayangno dosamu sing tumpuk matikal kaya ngono kuwi lho nyaur nganggo apa bondo negara Ngastina ora cukup negara Ngastina ora cukup suwene uripmu tok nggo males kabecikane utawa tok nggo golek kabecikan ora cukup mesti eneng sisa-sisa dosa sisa-sisa cinta Kakang Durna Adipate niki lagi rembug wigati kok senengane nyaru wis ora mula aku gelem nuntun Pakde marang dalaning bener iwatine Pakde ora gelem tak tuntun Pakde ora gelem tak benerke Pakde ora gelem tak jejeke monggo aku ora melu-melu ning aku wis ora kainan ngelingi karo Pakde iwatine Pakde isih berkuku utawaton kepengen ngopeni watak sing kaya mengkono monggo sekecake sesuk sing bakal ngunduh ya sampeyan dhewe sing bakal sing nandur ya sampeyan sing ngunduh ya sampeyan dudu wong liya Pakde apa sasuwene iki ora eneng menungso sing iso natas kan wewatekaning Duryudana coba mung kowe Antasena ayo le cah bagus wis tak dadekke ratu nang Ngastina Ose aku niat ngene iki ora kok aku ndek pamrih dadi ratu blas ora duwe aku pengen ngukup raja kaya negara Ngastina ra nek ora percaya sampean mang jupuk pusaka bedan dadane Antasena nek nganti atiku ki duwe niat kepengin dadi ratu ning Ngastina wo aja langgeng uripku dadi intiping neraka aku gelem sumpahku tak sumpahke keblat papat segara gunung isining rina wengi sekseni karo sing gawe urip ora ndiniat Dik urip Antasena ki apa anane wis ngene iki aku wis seneng
Lho Simbah Patih, Simbah Durna sampeyan isa nampa guneme Antasena ya aku wis matur nuwun banget, wis matur nuwun. Ngastina bakal kuncara Hanjayeng Bawana. Yen Antasena sing dadi ratu kosek, ratu kuwi eneng syarate, ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, lan ngerti pranataning praja. Monggo aku ki wong ora iso basa, wong ora iso ndodhok, wong ora duwe tata krama. Nek ratu kuwi patut sinudarsana dening para kawula. Sak tingkah polahe Nalindra kuwi ditulat dening para kawulane. Ngono. Nek aku sing dadi ratu terus engko kawulaku ora basa. Oh nanti dak. Piye iki? Wah, kuwi ora apik to. Ratune ora iso basa, kawulane ora iso basa. Engko ndak nular aku moh. Kanan kaya ngene iki tak sandangi dhewe. Kanan kaya ngene tak lakonani dhewe. Ning saora-orane kowe dadi pujangga negara Ngastina. Piye? Saora-orane kowe dadi pujangga negara Ngastina. Botuna. Wonten dawuh. Nuwun pamunten. Krana anggen kula sanget tresna lan anak kula Punantasena saged ngemutaken dhateng kula pangkat pujangga badhe kula aturaken dhateng Punantasena. Pripun? Sampeyan isih katabetan derajat pangkat niku atine durung resik. Oh nggih, Ger. Lahir batin kula ikhlas. Lahir batin ikhlas. Lahir batin ikhlas. Mboten wonten raos grundel. Mboten. Malah kula remen menawi Antasena kersa manunggal kan Barsata Kurawa lenggah wonten negaring Astina. Nek pancen kabeh iki dadi tekate Siwa Duryudana aku saguh. Ning syarate siji. Syarate siji apa? Syarate siji aku dadi pujangga, dadi guru ning negara Ngastina. Ning nek aku weruh sampeyan nayaka pujangga negara Ngastina utawa kawulane eneng sing tumindak elek, eneng sing tumindak ora apik, eneng sing tumindak nalisir saka angger-anggering kautaman, aku sing midana. Ratune tumindak elek, aku sing paring pidana. Patihe tumindak elek, aku sing paring pidana. Durna tumindak elek, aku sing paring pidana. Paman atus pundi? Menika sae nggih. Menika langkah pertama. Supados sak mangke menika negaring Astina dados negari ingkang sae. Oh, kula mathuk, nggih, kula mathuk. Ayo, tak unggahke jempana. Tak unggahke marang tandu dadi pujangga negara Ngastina Antasena. Sang Pujangga Agung lenggah wonten negari Ngastina. Kawontenanipun para kawula katingal ayem tentrem langkung sae tinimbang saderengipun pujangga Antasena lenggah wonten negari Ngastina. Aduh nggih. Nderek bingah ingkang tanpa pepindhaning mekaten mugi-mugi sak laminipun anggen kula lan paduka anak Prabu tansah nengenaken tumindak ingkang sae satemah andayanana dhateng gesanging para kawula. Kula lan panjenenganipun anak Prabu Duryudana kedah ngaturaken panuwun kaliyan pun Antasena ingkang sampun saged ndantosi wonten negari Ngastina. Lan poma dipoma nggih dipun enget-enget bilih. Leres ngendinganipun Sang Antasena, sinten kemawon ingkang badhe tumindak mboten sae, sinten ingkang tindakipun menika tansah ngagungaken tindak angkara murka Budi Candala menika mboten badhe nampi barokahing Hyang Mahanasa. Bapa Pranabandana inggih. Mekaten kula tetepaken bilih Sang Pujangga Agung lenggah wonten negari Ngastina. Niating manah kula menawi sak mangke Pandhawa badhe nyuwun wangsulipun Antasena. Kula ingkang badhe hambetengi dhateng pun Antasena Bapa Pranabandana. Sarating pandam sumula amadangi jroning pasareyan ngenangi wadana katon remo-remo kalingan ngangrengeng sang dia manahengkung dereng ngantos purnami balwacana kasaru sawaning Raden Janakarya kaget kang samya mulat kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas
caritane nandang susah sapa sing ngancani desa mono jiwa ya Kang Mas anane bunga susah napa sing ngancani oh Yai Arjuna Padharja sapraptamu tansah pinaningkaning kawidadan ning sambi kula sowan kula wigatine apa ih namung badhe munjatur sanipun Koko Prabu ngengi babakan anak kula Antasena ingkang madheg pujangga wonten negari Ngastina Antasena piye Pakde ora lidhuk ujare wong daplok anane kowe mapan negara Ngastina mesti dina ora ning kene nggonku bakal ngaturi pirsa karo Pakde banjur menyang endi ayo ning alun-alun negara Ngastina kono tak gamblangke nek kira-kira engko dianggep aku kleruku nggo napa Pakde sarung jagung kang minangka sandanganing raga etae mumet ndase pisan gong menengke wae terus duja wae ha iya Antasena piye Pale pamanmu didhawuhi dening awakmu ing Ngamarta ki nen mboyong kowe bali marang praja apa sababe dene sira madheg pujangga negara Ngastina aku ora ndek niat madheg pujangga lah sejarahe tak kandhani ngene ya aku nampa wangsiting dewa ki nen gawe tentreming jagat srana aku kudu ngelingke wong kang tumindak angkara budi candala njejeke barang sing bengkong benerke barang sing luput mongko tak pawas kanan jagat kaya mengkene iki merga mubal babal angkara murkaning Siwa Duryudana lan sak andhane kabeh apa mak cilik Madukara ora ngaturke panuwun marang Gusti nek aku iso malik paningale para pepundhen-pepundhen Ngastina mula gandeng aku wis bisa malik paningale para pepundhen Ngastina tumindak sing apik tumindak sing becik tumuli aku disengkakake dadi pujangga lan nuwun sewu iki ora sak teruse kok balik ming supaya para pundhen Ngastina kuwi duwe lagehan tumindak sing apik tumindak sing becik engko nek wis mangsa kala kudu tak tinggal ya tak tinggal bali marang praja ing Ngamarta Antasena piye pakar tu minggu mengkono maurat dadi kersaning para Pandhawa margana bab-bab ing kudu sira ngerteni oleh tak kanthi bali marang praja Ngamarta panjenengan kudu ngendikake apa sing dadi perkara kok aku ora entuk dadi madhep pujangga ning Negara Ngastina. Dudu aku yang bakal paring keterangan nanging Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Ning aku didhawuhi supaya mboyong kelawan kowe. Nah aku ora gelem. Apa sira kira-kira kowe wani karo pamanmu Janaka? Kosek. Nek sampeyan ngendika kaya ngono aku ora wani. Ning nek sampeyan jihad karo karepe Antasena tegese sampeyan padha karo wis menging aku tumindak sing apik. Ngono? Merga apa kleru aku benerke pangartining para Kurawa. Apa dianggep kleru? Ku ya ora kleru. Lah nek ora kleru kena apa? Mak cilik nglarang karo aku, menging karo aku. Iki dawuhing Koko Prabu Sri Bathara Krishna lan Koko Prabu Puntadewa. Den ampun ngayal to. Engko wangsul engko. Engko wangsul ampun ngayal. Kowe ora sampe melu, kere-kere sombong ora sampe melu. Kowe sombong apa? Aku sak sombong. Amane dunekke Ndara Antasena kowe iki wis ora duwe sombong. Ora duwe iki apa anane ora. Aku mau nek dijak bali ning Negara Ngamarta belum rampung pakaryanku. Yen kowe ora gelem aku ingkang jihad. Yen mak cilik arep jihad karo aku, kudune iso ngasurake kasudibyane Antasena. Lho, kowe malah nantang karo aku. Sepira kekuatanmu Antasena? Ayo, yen pancen pengen jajal karo kekuataning pamanmu Madukara, mara cobanen.
Aku ora bakal wegah mungsuh karo kowe. Nuwun sewu, mandya ucapku, mak cilik ora iso tindak lempoh nang kene. Oh, kowe lah. Sampeyan niku pripun? Petronan. Sikilku kok ora duwe kekuatan. Tumbaske kursi roda nang. Bagene iso nuthuk. Sikil sing ora duwe kekuatan. Apa medun? Iya, Bagong. Sing niku pripun sing niku? Iki kayane ya ora duwe kekuatan. Aduh, wis. Wis, Janus. Apa guna? Apa guna? Wis angel. Angel. Angel temen tuturamu. Mbok ra anarkis, Tru. Gendong, Tru, datreken di sini Ndorowati. Iki kenapa, Petruk? Lah kok dadi bendaramu tok? Gendong dotong-dotong kaya ngono. Angge ngejak wangsul Ndara Antasena. Nang Ndara Antasena putu puga mboten purun wangsul. Lah kok mandi ngendikane Ndara Antasena? Paman Madukara lempoh ra iso mlaku. Klumbruk. Sikilane kaya ora duwe kekuatan iku lho, kaya mak, kaya ketekuk-tekuk ngono. Lah dalah. Arjuna wonten maring adawu. Lah perkarane apa to? Jumbo ngendikaning Koko Prabu kinen boyong anak kula Antasena. Nanging Antasena mboten purun wangsul. Lah dalah pancen bocah ngeyel tenan. Wah, mikir tak deploke. Padake sambel matamu. Aku seneng nek yaene iki beda Ndara Werkudara iki. Nesu. Wah, Petro celometan. Petro ya. Celometan. Kula cekelke nipun gong-gong antil lho. Cekel-cekel kono aku diantil tenan rumasane ora. Dipun malihaken, Ndara. Dipun malihaken. Iya, bakal tak tambani Petro. Nggih, kula mboten sol panti lamit kok ngumumuri matamu ki apa. Terus kowe nek anteng ra iso. Senengane kok ngomong kok Ndara Janaka lempo kok arep ditambani sol panti lamit. Kuwi ora nggo nambani ledesmu dengkulmu ngono. Iki rumangsaku kok bengi iki kok Werkudara neson, Petruk neson, Bagong neson. Arjuna tak tambani mbok menawa perbawamu kaya ngono kuwi. Janjane piye to, Petruk? Ah, niki keterangane ngeten. Lenggah wingking. Kula taksih matur sing suarane cekat-ceket ora kaya sampean niku nek ngendika alon-alon suwi. Paham? Iya. Nek kula sing matur cekat-ceket. Oh, perlune teses rampung. Lah? Iya. Aduh. Ketae ora entuk sambutan truk langsung wae. Tetep berusaha aku cara tahu putus asa kok. Matur sampun Ndara Kresna sawanten lan masa. Nggih. Niwang Ndara Janaka rawuh teng negaring Astina. Ndikaken apa wigatine wen boyo wangsul Ndara Antasena ing wigatine Ndara Antasena menika ngantos samangat kondur wonten negari Ngamarta. Jumbo dan lipun Sri Prabu Ndorowati. Iya, ngantos dados paduda nanti sepun Ndara Antasena kan Ndara Janaka. Wah, ranu adu kepinteran. Dasare Ndara Janaka niku doktor, Ndara Antasena profesor. Niki kompresor. Tapi lumayan to, Gong.
Terus semangat terus semangat. Ana nang menika. Ndara Janaka padhae Ndara Antaséna mban so padu so munggah tensine so munggah. Ndara Antaséna pokok ora gelem kok Ndara Ganestina. Ndara Janaka tetep ora kepengen jumbo ing ngendhalipun Ndara Kresna Antaséna dubahe negara awit. Ing sampun dipun kendhakaken wonten Ndara Janaka mlih Ndara Antaséna mboten kenging. Napa sing dadi ngam wajikan iki? Ing susah ya kenging. Ya sampeyan ndara iki. Nggih. Wadene. Ndara Antaséna puguh wonten langsung ngamat. Aku dadi ujang ora suka karepku dhewe, aku diru Prabu Duryudana lan Pandhawa Patih Harya Susuki. Ya. Lah. Nami sing ayam niku enak dhewe wonten pojokan pojo beteng niku menapa. Dasare wae empuk. Tur nek tengkleng. Niku paling empuk dhewe daerah minggir Sleman. Niku tetangga Neti Sulandari. Sami wae ngene engkang wis badan aku bener. Aku wis mbedhek. Petruk iki anggere matur matane mendelik-mendelik iki janjane mung ngarep turu. Seru le omong ning ora pas, ora karepe. Nggih, mboten. Iki nek nek mboten pas kula peksa. Werkudara. Iye. Totokan gundule iki. Wah, ora tekan. Mbok kowe wae. Aku engko wedi nek Warung Petruk iki wong tuwa. Sing jeneng sate niku. Niku paling enak dhewe kidul pojok beteng kulon. Niku tenan. Nek ambune ora kaya ngeten iki. Sama niku ratune ora sopan. Ratu kok ngentut. Ngentut gundulmu atos kuwi. Kudu aku. Ah sapa? Ayo sing dhuwure. Duh. Sampeyan udu. Ah sapa? Sing teko kene mau sapa ya? Lah kok lali lho, lali wong kula ler-leran kok. Wis ge matur. Lah Ndara Antaséna waktu niku piye? Ndara Antaséna tetep mau diak bali. Ngono pripun ngegrep pripun? Ora. Tetep ora gelem yakin. Asli, kula mau niku mbola kena gawe Pak Duko. Ora wedi. Ha niku nganti iki ngantos sepriki dereng ditandatangani blas. Bab bantuan BLT barang niku ora gagas. Kowe Emir. Heeh. Cawek kono. Hus. Antaséna tak pethokne Arjuna, Koko Prabu lho Sumangga. Ande Bima kang Simanabda tur sasana kang melawan ing wah nganggo galong kok. Pakde iya Bapak yo Antaséna piye
Kowe ngerti niate pamanmu mau pancen aku ingkang dawuh. Lah iya, aku wis ngerti. Nek pancen Pakde nglupute apa sing dadi kekarepanku, apa sing dadi niatku mau, aku tak nyuwun dasare apa kok aku mbok anggap lungkup. Luput kok lungkup. Luput. Ngene ya nggih tak kandhani. Antasena. Wong urip ning alam padang kuwi pancen diwenangake siji kaya sing mbok tindakake ya kuwi tumindak ingkang becik, tumindak ingkang apik, benerke barang sing kleru, njejeke barang sing bengkong kuwi pancen dadi kewajibane sewiji-wijining titah ingkang urip ning alam padang. Heeh. Syukur yen to iso tumular marang sak pepadane dene ora ya kanggo awake dhewe. Iya. Mergo kanthi tumindak ingkang becik, kanthi tumindak ingkang apik kaya ngono mau tegese uripe migunani tumraping uriping wong liya. Mergo wong urip ning alam padang kuwi yen ora iso migunani uripe marang wong liya muspra tanpa guna. Kaya sing tok tindakake. Ning aja mbok peksa, aja mbok peksa, lire aja dipeksa. Kyai Prabu Duryudana lan para Kurawa kuwi pancen wis ginaris kudu kaya ngono watekane. Elinga Antasena. Ana kodrating jagat ing winastan Bratayuda Jaya binangun. Bratayuda kuwi aja mbok sawang perang ampyak awur-awur ora, nanging kuwi perang suci. Perang sing wis pancen dikodratake dening panguwasaning Gusti. Ana ing kono bakal sirna angkara murka, sapa sing lali bakal eling, sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing nyilih bakal ngulehake. Mula wae winastan Bratayuda, Brata laku yuda perang. Perang sing nganggo laku, ora ampyak awur-awur sakrepe dhewe. Brantayuda, Branta asmara yuda perang, perang ingkang gandrung kelawan bebener. Perang kang gandrung marang tumindak ingkang suci ya kuwi ingkang disangkul dening wong atuwamu para Pandhawa. Heeh. Antasena, piye? Kowe ora usah dadi pujangga marang negara Ngastina wae, sayekti jagat iki wis ngakoni marang Si Antasena merga kowe kuwi suwijining titah ingkang ora ana tunggale apa to sababe dene aku matur ora ana tunggale merga kowe diwenangake anyandang gelar ndugal kuwarisan. Ndegal warisan kuwi pematekanmu padha karo bapakmu. Bapakmu kuwi ora tau nyandang derajat pangkat, ora tau nyandang apa to derajate wong mau, nanging bapakmu kuwi nyawang wong sak donya kuwi padha. Apa sababe aku iso matur kaya mengkono? Merga bapakmu kuwi ora duwe tata krama, ora duwe surasa basa marang tembunge. Kuwi ateges bapakmu kuwi nyawang wong sak donya kuwi padha. Kuwi padha karo kowe. Iya. Mula bapakmu ki ora tau pamer kepinteran. Kowe ya ora tau pamer kepinteran. Ning jagat wis seseni pancen kuwi satria ingkang pinter. Satria ingkang wajib nyandang kelawan pangkat derajat suwijining pujangga nanging pematekanmu satria. Iya, Pakde. Yen kowe dadi pujangga ning negara Ngastina, Kyai Prabu Duryudana Sengkuni, Bapa Durna kabeh tumindak apik, saya aku tak takon. Bratayuda dadi apa ora? Ora bakal dadi. Nek ora bakal dadi, nek kowe soncat saka negara Ngastina, wong-wong sing tumindak ala mau bali tumindak angkara murka tegese kowe numangkarake angkara murka ning jagat. Merga angkara murka kuwi kudu sirna. Nadyan sirna sedina kaping 7 nanging tetep tukul jer kuwi dadi garising sing maha kuwasa. Heeh. Iya, Pakde. Wis ayo bali. Ya ayo. Bali ning negara Ngastina kowe manunggal marang para Pandhawa, kepinteranmu, kawaskitanmu sarta nggonmu duwe gelar ndugal kuwarisane pancen wis diakoni dening jagat, ora usah dadak mbok ketok-ketokke sarana kowe gawe bener wong Ngastina. Digawe bener ping 1000 wae nek jeneng wong Ngastina ki mesti bakal tumindak ala Antasena. Oh ya wis matur sembah nuwun ya Pakde.
Lho ki ngopo ya, Gong? Kok kaya talu? Bendara Antasena wis tru. Wah, syukur. Sampeyan niku kaya ngendikane Cirundrawati. Piyai Dugal, Piyai Rai Sabasa ning watekane padha karo bapak sampeyan Ndara Werkudara. Lho. Wong sak donya niku rasa dadak mang pameri tumindak sampeyan. Tumindak niku rasa dadati kandhake wong kiwa tengen. Lho, aku tumindak apik, lho, aku tumindak becik, lho, aku tumindak kaya ngene. Ning wong sing wis nampa tumindak sae sampeyan niku wis niteni dhewe ngoten lho. Iya. Wah. Syukur ora. Wis ditutup ya, Truk.